anake gajah ora bakal dadi genjik anak celeng Kang. Kowe satriya tetep dadine satriya Kang. Aku njaluk pamit Kang. Rasa bingungku muga-muga bisa kanggo gawe nganter kowe ya Kakang. Wis to, urip kuwi pilihan kala bendana. Sawana marang Kakangmu Sibraja mesti parate iki teka-teki. Moga kang babar bisa mbabar aja ana liya. Mung kecapa Kakangmu tuwa Sibraja mesti. Kala bendana yen sesuk ora kedadian apa-apa. Tak jaluk banyu mripat maca tumetesaning bumi pringgot dandi kala bendana. Kakang Brajadenta. Muga-muga pangeran kang maha kawasa mayungi marang wangsa pringgodane Kakang. Katon kaca hati-hati. Dadi sandangan gelagah tinunu. Iya, nggih. Kowe krungu dhewe. Nggih, ning kula pun ngertos batin sampean. Mumpun dangu anggen kula nderek paduka Raden. Sampean pecah kula nderek mati. Iya. Nanging mati tumampanganing bebener, nanging bebener kuwi werna loro. Bebener sepisan jare dhewe, bebener ping pindho. Tumrap pangeran kang maha wikan, bebener kang loro iki mau disekseni dening bener miturut lingkungan. Inggih, ngeslaken dawuh. Metu sak jabaning Balwarti. Ning mangke limbukan iki nggih. Ya. Surat-surat kathah. Ya. Wis sesuk biar padang dinarawangan kowe aja nyawang Brajadenta. Ning kowe nyawang yen kowe nyawang bumine Brajadenta kuwi mung saipet. Mung sak kuku ireng.
sawangen jembare bumi Pringgondani. Wis bakal entuk kamenangan mergane Pringgondani bakal gabung kawan Ngastina. Nggih, srika ngesaken gauh. Maju ayo bareng tindak maju bareng mangga ojo nganti salah. Digawe srepet.
srengenge jedul saka wetan. Wong-wong mesti padha cingak nanging yen ditonton saka panguwasaning pangeran kun payakune wis iso ngubah apa wae. Mulane Prabu Brawijaya dibaiat karo Kanjeng Sunan Kalijaga ora gelem sahadat. Nanging parandene Prabu Brawijaya nyediake lahan kanggo gawe Kanjeng Sunan Ampel. Ya bingung yen ora ngerti sangkan paran. Kenang apa pamane Kanjeng Nabi ora gelem dituntun sahadat. Bariku pangeran ngudhunke ayat lumantar malaikat Jibril. Wa yu'adibu mayasa wa yufiru mayasa. Arep ngampune, arep mbendu kuwi urusane pangeran. Nek kandha kaya ngono ya muga-muga Raden Brajadentar mlebu swarga Allahumma. Iki dalane beda-beda iki lho. Sing marake aku ki ya sing mumet ora mung kala bendon aku dhewe mumet. Mula aku tak ngundang limbuk karo cangik wis. Ya tak nandur gedang. Apa to sababe gedang kanggo gawe conto. Gedang kuwi ora gelem mati yen wohe durung digunakake karo menungso. Hebat to. Khairunas anfa'uhum linnas. Menungso kowe kudu bisa migunani karo wong liya. Gedang kuwi hebat tenanan. Ngik cangik. Ngik cangik. Napa, Gusti Pating napa? Oh, kowe kok gurumen. Aku tak ngaso sawetara kowe jabarke gedang iki mau ya. Nggih. Alhamdulillah ana wong iso ngentut. Ilang penyakite. Adalah. Nah. Nggih, anakku. Limbuk. Ini nggih. Beri ngene. Nah. Gusti Patih mau nyontoke wong murid iki kaya dadi kaya gedang kae. Iya. Gedang ora gelem mati yen durung wohe bisa dijukuk karo menungso dimanfaatake. Iya. Gedang sing wis mateng kulite ya ana gunane. Ngopo? Pakan wedhus ya gelem. Oh, wedhus kok nganggo kulit gedang. Cobanen. Bayi mbiyen kene gedange digodhog iki kulitane gedange ya melu dikatuske kok. Sebab kuwi mengandung serat. Oh iya. Godhonge wis cetha. Heeh. Pelepahe nggo gawe nalini kepiting utawa rajungan. Iya, gedeboke genah kanggo gawe nancepke wayang. Iya. Wong gedeboke iso gawe wong puluhan ewon seneng lho. Iya, kamangka gedeboke ditancep-tancep kaya ngene iki ya ora sambat iki gedeboke. Ora ono sing muni aduh Pak Dalang kula sakit ngono kuwi. Oh iya ya. Berarti hebat anune, hebat gedeboke karo sinden kuwi. Oh iya. Sebabe nek gedeboke dicucus ya ora sambat iki. Nek sinden dicucus pisan muni piye tanggung jawabe ngono. Ora nganggo dagelan, Mak. Ora usah. Dalange dhewe wis lucu aja nganggo dagelan ngake-ngake ragat. Iya. Wong aku garansi kok. Garansi apa? Karo Mas Ipong aku garansi. Garansine apa? Yen ora lucu duit balik. Aku wani kandha kaya ngono mergane duwite wis lunas ya, wis ditransfer kabeh. Kuwi ya walah jan minteri tenanan. Ya pisang ya, Mak. Godhonge kena kanggo gawe apa? Yo, sinden-sinden kuwi ayo do celatu ayo. Bungkus apa? Bungkus bogis lontong. Lontong. Terus apa meneh, Gus? Pepes. Pepes. Potok. Wah, pirang-pirang. Terus jantunge nggo apa? Urap. Nggo urap, nggo kulubanan, kotak padi. Malah iki ana apa jenenge penemuan teknologi baru, Ger.
Apa? Wong saiki ki akeh wong mumet, akeh wong lara ndas separo. Jenenge migren. Oh iya. Kuwi ana tambah herbal tanpa bahan pengawet, ora mengandung efek samping. Anggone apa? Bogol gedang. Diketok 75 cm kudu ganjil hitungane. Yen ora 75 ya 77, yen ora 77 79. Umpamane dikurangi ya 73. Ora kena genep, ora kena. Oh, syarate. Oh. Kuwi bogol gedang. Bonggone gedang sing ngisor dhewe iki lho sing mepet lemah. Ning syarate sing mepet lemah. Diukur ngono kuwi. Lo ganjil. Kuwi ukurane kudu ganjil. Carane piye, Mak? Digodhog dhisik. Oh, nek digodhog anu dada apa? Ngesel-ngeseli lah. Enggak ada kok tindakan lain langsung aja. Oh, ngono. Dalam Diparut, Mak. ora ono sengenge iso, udan-udan iso kena tombo migren. Carane langsung ora ono 3 menit, ora ono 5 detik wis mari migren. Oh. Wah, tertarik iki. Hah? Pripun? Pripun? Carane pripun? Carane bogol gedang niku diangkat, dantemke ndasmu. Mesti migrene ilang. Tandase. Lucu. Ya. Anggo selawatan ning selawatan pangkur. Yo. Ya. Sip.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ma. Iki bengi kang paling mulya mergane adiku lanang Ipung Mukhlason. Wis ben pancen sing aja tak kleroke kok. Ipung Mukhlisoni ya wis senengkake ngaluhur entuk rahmate Gusti Allah taala dimulyake uripe winenang mengku songsong agung tlatah Kabupaten Ponorogo. Iya. Ora ana permusuhan sawise ana pelantikan dasare sing wingi-wingi padha-padha melu nyalon. Cita-citane niate mesti menjadikan Ponorogo hari esok akan lebih baik daripada hari sekarang. Oh iya. Mula kang saka iku sing wingi-wingi durung kepilih kalau Gusti Kang Akaril Jagat janjane duwe tujuan kang padha. Tujuane padha ketika pencalonan. Ngono ya, Mas. Mula gandeng tujuane padha. Demokrasi wis netepake endi kang unggul suarane. Tegese ngene. Kang Ipong kuwi dudu yang terbaik, tetapi Kang Ipong itu adalah yang terbanyak dipilih oleh rakyat. Berdasarkan dari segala kerendahan diri dan kerendahan hati sebagai tetep manungso ingkang menungso kuwi mau ora bakal lucut saka kleru lan luput. Al insanu mahalul khata wa nisya. Oh iya. Mula hukume haram. Yen sing wingi padha-padha maju nyalon basa wis ora kepilih duweni sifat kang angkara. Hukume haram. Supaya halal kepiye? Ayo gabung karo sing wis dadi mercayaake proses demokrasi. Siapapun yang menjadi bupati yang menang adalah masyarakat Ponorogo karena masyarakat akan lebih makmur ke depan daripada kemarin yang kemarin. Ya. Ya nek nganti aku dakdok ngene nganti ping 5 ya nuwun sewu kepuk tenanan salone. Dikandani stelen kono aja ngangung-ngangung ngono. Ya. Cuacane nggih iki pancen frekuensine cuaca iki lagi kaya ngene iki fluktuasine. Mulane diikuti frekuensine sing jaga sing nyetel kuwi ya kudu disesuaiake ora penyengengan. Nganggone we kaos, kancane nganggo seragam ora gelem. Nganggo kaos kaya lampu Petromak. Iya. Iki dina uga syukuran. Piyayi kuwi nek wis muni syukur kuwi ayate ana. Lain sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Quran winggir. Iya. Sapa wong kang syukur bakal ditambahi nikmate. Akeh wong kang padha kandha syukur ki jane apa to? Jajal kaya ngapa sinden saka kono. Kono ki areng ndi kono? Kulon ya, berarti pas aku mau sembayangi mrono. Madepe. Coba syukur niku napa, Mbak? Sebutkan nama. Kuwi badokane sikir kesik, badokane sikir kesik.
Coba kowe maju terus lungguh nanggo namping-amping kowe madhep rono. Coba bisa menerjemahkan karepku ora? Nah, lungguh nang kono kuwi. Kowe minangka dingklik. Munggah mendhuwur, ndang cepet. Nah. Sip. Nah, tampil pertama. Kuwi cagake kamera singkirke, ngaling-aling wong ayu kuwi. Tapi syukur niku napa, Mbak? Nami sinten? Dalam asih saking Oh, Wonogiri. saking Wonogiri nggih. Inggih. Tapi jenengan asring midhangetaken syukur nggih. Kayak kok bersyukur ngoten nggih. Inggih. Nggih. Menurut panjenengan syukur niku napa? Bersyukur niku menerima apa adanya. Menerima apa adanya. Piye kowe kene dihonori nyanyi, honore kurang kowe mesti. Kok kurang Mas, mesti ngono kuwi kok. Menerima adanya matamu kuwi remangkane. Maksudnya menerima adanya yang diberikan Allah gitu nggih. Tidak ada kaitannya dengan honor nggih Pak nggih. Betul. Ya bagus. Satu. Untuk terjemahan sinden yang kedua coba melakukan hal yang sama terus menghadap ke sana. Sama, jejer iki. Awas, kowe nang kono bae ya. Dus-dus singkir kowe. Nah, tempat arep go lungguh. Wokongmu kuwi singkirke. Ndang cepet Lin. Cak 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 cak. Nah. Nah, digerake ora cepet tak bentak-bentak tenanan ben meteng tenan. Coba Mbak Lina, Assalamualaikum Lin. Waalaikumsalam, Mbak Limbu. Nggih. Sampean iki lanange Ustad. Tapi syukur niku menurut sampean pripun? Menerima dengan ikhlas sepenuh hati apa yang diberikan oleh Allah. Oh gitu. Umpamane Allah mengendaki kowe iki dadi bojoku ya menerima dengan ikhlas. Nggih ampun, Bah. Ampun. Lho jare menerima apa aneh? Lah piye yo? Ya wes, ora apa-apa. Ganti sinden nomor 3. Ya. Cepat, sing nomor 4 siap-siap, nomor 5 ono seterusnya. Ya. Nah. Nama sinten? Nami kula Nova. Nova. Bersyukur niku napa? Bersyukur itu menurut saya berterima kasih atas segala yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Berterima kasih. Termasuk kowe duwe lanang lemu banget koyo jatike ya berterima kasih ya. Nggih. Malah Bersyukur kula. Syukur, dadi nek ora ana kasur, barang ngono ya empuk wong lanangmu lemu ya. Lerah. Bagus. Sinden keempat. Nah, terjemahannya di Nami, oh Mbak Eka nggih. Eka Pak D. Oh iya, jan. Cangkeme, cangkeme. Tapi pripun menurut Mbak Eka niku syukur niku napa? Ya syukur nek menurut kula niku nampi kanugrahane Gusti bentuke napa mawon niku disyukuri kanthi ikhlas. Nampik. Nampi. Oh, nampi. Tanpa kang nggih. Boten nek sing ngangge kanggen kula mawon. Oh. Napa syukur niku? Lah niku wau pun. Dibaleni to sayang. Nampi kanugrahane Gusti. Mbah bentuke napa mawon susah seneng niku ditampi kanthi ikhlas. Nugrahane Gusti Nggih. atas kata dasar nugroho. Nggih. Nugroho niku artine napa? Hadiah. Oh iya bagus. Nggih. Ya cerdas panjenengan ya. Kula kok. Ya iya. Cerdas ngincer ndas maksudnya. Ndase sinten? Ndasku. Ya. Sinden kelima. Ya. Nami? Nur Handayani, Mbak. Oh, syukur niku napa Mbak Nur? Bersyukur adalah perbuatan yang patut kita lakukan untuk menghormati kebesaran Allah yang telah menghadiahkan kenikmatan yang telah kita. Terlalu panjang. Lah napa? Ya. Pokoke intine kuwi ya. Nggih. Sinden sing telu ndak boleh, enggak usah. Mergo elek-elek soalnya jadi arep tak mesti ulem-ulemu ngono kuwi. Iki anakku melu malah gawe ribut iki. Heeh, ayo. Coba berlima iki rungokke ya.
Sehingga gilirane yo ngatek siji-siji ngono lho. Tapi sing niki sing lemu-lemu niki sinden kawan kula. Nggih, niki kala wingi mawon nalikanipun pentas wonten Abu Dhabi menika sinden telu gawe gegere pilot pesawat. WK gawe gegere pilot pesawat lho, Kang. Lah kene apa kok geger? Lha pilote iki protes. Lah pesawat dalane iki anu mabur iki miring ngiwa. Sebenarnya sinden-sinden iki lungguhe nang pinggir jendela kabeh. Ojo dipindhah nang mburi pesawate jengat. Alah. Masa nggih mergo niku? Wong menang wicare pilote ya. Ya. Saiki terangke Mas. Iki mau bener kabeh sinden 5 iki mau intine padha. Nanging umpamane tak petile siji mbaka siji. Syukur kuwi bahasa Arab. Ya. Saka huruf minal hurufi hijaiyah tatara kabul kalimah minal hurufi hijaiyah awaluhum alif wa akhiru ya. Terdiri saka sin, kaf, wawu, ra. Ditateti, Kang. Dadi nek kowe melu dalang liya bisa nerangke syukur, top sindene pantus iso nerangke perkara syukur. Dalange malah ora. Kan iso mundak bayaranmu to. Siap Pak De. Lah mergo cerdasmu kuwi. Siji kowe iki bayarane larang mergo cerdas, lorone ayu saruan. Sing ping telu niki mergo suaramu banter kuwi mau lho. Dadi nek nulung wong kebakaran omah kobong ngono kuwi cepet. Cepet. Kowe iki aja nganti kowe dadi bidan nulungi wong babaran. Lho sebabe. Iso mati bayi sambokne kowe. Lah nggih mboten. Lah terus Nggih nganu nggih tergantung kahanan to Pak De. ora kowe kok bisa kaya ngono suaramu kok apik men ki asal usule piye to, Kak? Asal usule niku nggih mergane kok kebijaksanaane. Napa nggih? Mergane niku jasane bapak kula. Oh, bapakmu berjasa. Berjasa sekali Pak De. Kok kowe ngerti ning jerone kanjengan? Ngerti no, lah wong jaman teng jero weteng niku kula sering dikirimi mik. Oh, dikirimi mik karo bapakmu? Nggih. Oh, lada. Ning pas niku kula niku mboten ngerti nek niku mik Pak De. Sebabe Kula wong teng jero weteng niku rak peteng. Peteng, Rak terus? mboten enten listrik teng mriko. Ya terus. Lah wis ngerti peteng ngono kuwi kok ora iki jane iki apa kok ndas gundul wirawiri iki jane sapa? Lah niku kan Ndas terus gundule ajek kok gonta-ganti iku. ajeng. Ajek. Oh. Ndas Ora. gundule niku ajeng yang blundus niku ning bareng kula inguk. Iya. Lah malah ngidoni. Oh, itu kowe. Nggih.